Itu dari Sang Pencipta, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada ketiga sosok itu, kira-kira transformasinya bisa dijelaskan nggak secara ilmiah begitu? Jadi apa? Rasulullah, terus Bung Karno, terus Ronggo Warsito. Gini mas, jadi nek ngomong soal ngono ki kita harus membedah dulu. Alam kita itu ada 7 lapis. Satu diarani alam fisik, rogo. Keloro alam astral. Ya, eterik, ketelu astral. Gitu. Kepapat mental. Kelima spiritual, keenem iki kosmik, kepitu nirvanik. Lagi sing diarani Rasulullah munggah ning langit sapitu iki. Nah, bagi orang Jawa memahami kekuatan langit sapi itu adalah sifat Tuhan Maha Tujuh. Nah, ini siji apa? Sampeyan kena nyatakne dhewe. Adalah Gusti Maha Kuwasa ki banyu. Gusti Maha Welas Asih ki rembulan. Gusti Maha Kamulyan ki lintang. Gusti Maha Adil ki bumi utawa bantala ki lemah. Tetep Gusti Maha Sampurna sing daur ulang geni. Gusti Maha Luhur ki srengenge. Tetep Gusti Maha Suci ki angin. Lah nek kempel dadi siji diarani Sang Hyang Widi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwi eneng jejere ning awake sampeyan dhewe. Eneng ning jejere jagat itu. Maka jagat gede harus jagat lagi padha sifate. Nah, saiki dipertimbangke sih nek cara tradisi ya, orang yang menerima getaran dari hatinya ya, atau akhirnya bisa menangkap bahasa alam. Kuwi nek tradisi Timur Tengah diarani wahyu. Jadi uang sing nampa inspirasi utawa intuisi dari alam yang sebenarnya itu adalah bahasa yang tersurat atau terserat dari Gustinya sendiri. Ya guru sejatine, pegawai din duwe prakarti. Prakarti iki kekuatane sedulur papat limo pancer yang sudah kempel, yaitu tugasnya untuk menjelaskan. Makanya ning nonggung gitu ya, nek wong Jawa iki ning ki wening, olah rasa. Gitu, nek wis bar wening nung bahasa rasa sing ngombo mang kudu diterjemahne dadi bahasa nalar. Mergo nek ra temu nalar, sampean mu iso nyekseni ingsun nyekseni ora pangeran ing ingsun tuh aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Nyekseni tok nek kon nyeritakne kan angel. Makanya kudu direnungke nganggo nalar. Nalar inilah yang bisa menjelaskan ke alam madya padha ning kancamu, umatmu, keluargamu. Neng nalar ini seringkali tidak abadi dan tidak presisi karena mengandung kontaminasi hawa nafsu, karena menggunakan pikiran mas. Pikiran juga awet, angin-anginan. Ya, baru gong terbukalah sejarah hijab. Oh, tiba ngono. Mergo wis dijelasin nganggo utek. Wong sampean ini mah tak jelasin nganggo utekku, nganggo rasaku. Akhirnya wong ngatur Mas. Kita temune lagi ning utek sampean, nek urung sampean nglakoni nenge, ngono Mas. Nengnya ini yang disebut nanti akan mendapatkan pewahyuan, itu dalam bahasanya menangkap getaran bahasa alam. Jadi wong iki panggerakane andep gitu kan. Terus mungkin nek wong Jawa gitu, kuwi nek basa sing pewahyuan itu kan tingkat tinggi. Itu disebut wisik. Kuwi nek wis nggunakne alam spiritual mau. Tapi nek alam sak ngisore kuwi disebut wangsit. Makanya wong golek togel ki oleh wangsit. Mergo alame mental. Alame lagi ning mental, urung spiritual. Akhirnya wangsit togele piro kelangenane pikirane dhewe. Nah ini yang berbahaya ning kono kuwi akhirnya akeh wong sing makanya nyapa kok dalam kitab agama kita kuwi mbuh kitab apa wae. Wong Jawa ki sebenarnya ngono ya ngono ning aja ngono. Nek wong Arab ngomongnya hati-hati aja selain nabi, selain waliullah itu jarang sing nampa wahyu. Engko jagani nek ngono kuwi, ngono Mas. Jagani kuwi jane ki mang wangsit diomong wahyu, lha ngrusak tatanan kok. Kan gitu. Nah, urusan transformasinya untuk apa? Kari kembali ning sampean dhewe-dhewe. Mergo urusane urip itu menurut saya siji tujuane sampean urip apa? Siji tujuane urip ki ben mati. Mergo nek ora mati ora pernah sampean ki urip. Wis siji. Loro tujuan urip itu apa? Sinau. Tujuan hidup kita adalah belajar, karena alam kita tidak pernah berhenti mengajar kita. Sinau meningkatnya apa kawruh. Besok ben tumusne saya munggahne ben kaya Gusti Widiwi kesadarane. Ketelu, memayu hayuning bawana utawa rahmatan lil alamin. Ikut menjaga dan menyelaraskan alam kita. Mergo iki diwariske ning jenengan kaya dene sampean di omah, kuwi kudu dikenali. Fungsine kakus ki nggih apa, jeding ki nggih apa, kasur ki nggih apa. Lah mergo wong saiki ki ora ngerti fungsine alam dirusak. Ngono Mas. Lah nek rusak alam ki rusak awakmu dhewe, mergo watu ning jaba mengkandungane padha karo ning jero awakmu. Lah kuwi yo ngandung omah, ngandung watu, kok ora percaya blongkote sampean yo eneng. Lah nek sampean ngrusak yo mesti mantul ning awake dhewe. 3 ini tujuan hidup. Baru nanti sampurno gitu kira-kira. Lah nek saka misalnya saka Soekarno
Apa yang kita pantik? Semangat nasionalis mungkin pewahyuannya adalah. Lah nasionalis ki piye Mas versi sekarang iki? Kok nek awake dhewe ngomong cowang kemantok ya ora iso. Itu urusannya memang harus nglakoni Mas. Kira-kira begitu. Nek Rangga Warsito memang beliau mengajarkan tentang pesaduran, karepe kan budaya tata krama Jawa itu harus tetap dipakai. Ya gak apa-apa kan, itu bagus, memang kita itu hidup di tanah Jawa kok kan gitu. Kira-kira nek Rasulullah apa? Itu kan tentang nilai tadi, balik ning rahmatan lil alamin. Bagaimana kita bisa berdamai dengan diri dan lingkungan kita. Sebenarnya agama Islam tuh aslinya kan agama pasrah sumarah. Nah, karena sudah menjadi agama dilembagakan dan ada kepentingan tertentu, kuwi wis wajar. Urip iki sine ngono kuwi. Kira-kiranya begitu. Kita ngoten. Oke, kemudian gini, dalam kehidupan di era penuh dengan modernisasi teknologi yang begitu pesat begitu, kira-kira seseorang yang melakukan ritual-ritual, ibadah-ibadah, tapi kemudian tidak mengeluarkan output sosial dalam kehidupan masyarakat itu, dia tidak ada fungsinya bagi orang lain atau bagi alam. Nah, pandangan Mas Tunjung kira-kira seperti apa? Dan kemudian jika dibalik nih, orang yang memang dalam kesehariannya dia, laku sosialnya dia memang benar-benar berjuang, berpikir ya, bagaimana menyenangkan orang lain, menolong orang lain, berkontribusi kepada orang lain, tapi di sisi lain dia tidak melakukan ritual-ritual tertentu, ibadah-ibadah tertentu, karena dia sadar tugas penciptaannya itu esensinya yaitu memikirkan nasibnya banyak orang, tidak menyakiti hati orang lain, menolong orang lain. Nah, kira-kira pandangan Mas Tunjung bagaimana? Oke, kemudian gini. Oke Mas, ada lagi nggak? Bisa nih tak jawab. Enak-enak maksudnya dipisan pertanyaannya tak ringkes. Kira-kira kalau kemudian seorang nabi dan seorang wali itu caranya mendapatkan wahyu itu kira-kira prosesnya bagaimana Mas? Dan kalau orang Jawa mendapatkan wisik itu transformasinya seperti apa, dan ciri-ciri bahwa itu yang memang benar-benar wisik dari sang pencipta yang sejati sama halusinasi itu bagaimana cara membedakannya? Oke Mas. Iku ya. Jadi gini, tadi antara sing ritual terus outputnya, nah ini maksudnya kan gitu, wong ritual iki kok sholat tetapi ning tanggane keberkahan apa bareng ora gelem tulung kan gitu. Iki semedi ya kan gitu. Tapi ning tangga-tanggane ngedek ning omah ora gelem metu kan ngono to. Jadi memang itu harus dipenggal. Nek ritual itu memang adalah konsep tata cara. Nek bagi orang Jawa itu adalah untuk biar tadi ya padha goleki wening rasa. Nah, maka ritual apapun itu saja itu sah-sah wae, karena itu urusanmu untuk merestart dirimu sendiri agar kamu itu iso suwung meneh atau iso jubuh meneh dengan Tuhan. Karena awake itu hidup itu angin-anginan Mas, nek mancik ning alam ajsam yang dipengaruhi oleh pikiran dan hasrat Mas. Akhirnya pelin-pelan, makanya butuh ritual atau ibadah. Sebenarnya kan gitu. Dan sebenarnya ini yang jadi masalah. Nek wong Jawa diomongin biar ritual itu berarti aspek bagaimana Anda berurusan untuk noto batin, tapi dimulai dari noto fisik. Nah, setelah ritual baru ada namanya manembah. Nah, itu dibedakan. Nek manembah itu sudah mulai ngurusi bagaimana terhubung dengan diri dan orang lain. Jadi manembah. Karena wong Jawa itu orang duwe konsep nyembah Gusti sebenarnya. Gusti itu bagi orang Jawa sempurna. Sesuatu seperti tidak butuh disembah. Nek sik jaluk disembah maka dia tidak sempurna. Web mode karo nyepelekne Gusti. Ngono lho Mas. Gusti iki mung ditresnani, mung dirasani, maka manembah disatukan dengan kita. Neng apa ya didelok tadi karena ada jagat pitu tadi. Oh ya bulan iki bendina nyiraku srengenge nyinari aku ngowahi pertumbuh kembangan terhadap sel-sel dan tumbuhan sing kena tak dahar, sing kena tak maem misalnya gitu. Makanya harus jaga alam. Konsep manembah itu manunggale kaula Gusti level pertama. Baru setelah manembah yaitu jumbuh. Itu nek orang Jawa urutane ngono kuwi. Nah, setelah nanti ngerti urutan ngono kuwi itu secara konsepnya kabeh mang balike nek wong Jawa itu digantungkan kepada kesadarannya Mas. Jadi ritual iki fisiknya ditata dhisik, disiapne dhisik, baru digunakan untuk azas manembah. Manembah itu bisa berada dalam kata konsepnya adalah pelayanan. Yo ngelayani wong liya, ngelayani lingkungan, ngelayani awake dhewe.
setelah dari awake dhewe digunakan untuk wong liya, baru balik melebur menjadi jumbuh, wis gak ngurusi pelayan-pelayan yang bersifat duniawi. Itu kira-kira sing secara umum seperti itu. Nah, sing secara lebih luase, nek wong Jawa kuwi duwe gawan dhewe, kontribusi yang terjadi itu karena setiap pribadi itu duwe peran dhewe-dhewe, karena dia yo awale duwe cetak biru dadi wedhus, yo ben dadi wedhus, macan yo ben dadi macan. Lah kuwi sudah ada di dalam tradisi Jawa. Makanya wong Jawa itu tingkatannya satu punggawa. Itu orang yang hanya memiliki karma atau unduhan wong woh pakerti. Ya ini Anda percaya manite satu reinkarnasi iki rada adoh di zaman dulu gitu. Nek iki tradisi cerita Jawa. Punggawa itu tugasnya mau melayani kaya dene malaikat, cuma belajar setia dalam hidup. Kuwi aja mbok paksa dadi pemimpin ora iso. Dia hanya urusannya kongkon-kongkonan, ngono Mas. Kowe kudu karena karma dia itu belajar setia. Itu namanya punggawa. Jadi karma yang dia download dari masa dulu unduhane memang saka ajali kauri itu saka alam apa arsi yang jatuh itu tujuannya diciptakne memang tanah kon dadi pelayan ngono Mas. Baru dadi satriya. Nek wis munggah meneh trap unduhane pakertine. Nah kalau sudah jadi satriya itu urusannya apa? Perang. Makanya satriya iki goncang terus awake Mas. Kaya dene sifate donya iki goncang terus. Karena tujuannya perang. Perang apa? Perang untuk melahirkan perdamaian. Akhirnya tujuan kesatria itu adalah menjaga. Jadi kon jaga gawang. Utusannya jaga rakyat, jaga masyarakat dan menjaga apapun saja nek jaman biyen ning istana wis satriya. Nah setelah jadi satriya itu munggah lagi dari satriya pinandhita. Ya kudu iso jaga ning ya kudu iso ngayomi. Bar dadi satriya dadi pinandhita. Dadi aku ki yo jaga kowe kabeh, jaga keluargaku, jaga rakyatku, kancaku ning aku ya iso ngayomi. Ngayom iki yo ngowahi pengetahuan, yo ngajari ndunung nek enek wong kuwi kleru. Dadi masih berkutat di wilayah benerne kleru karo bener sik dinggo ning kono kuwi. Baru setelah munggah lagi jadi ratu, rati artinya jalan. Makanya ratan ini artinya jalan, bahasa ratu. Nah, ratu itu menyatukan semua elemen. Dari keseluruhan ini ratu itu harus menjadi pemimpin. Ya mimpin roh kapan wayahe perang, kapan wayahe seneng-seneng, kapan wayahe bangun, itu pemimpin. Nah, itu berasal dari konsep ngempan papan. Jadi wong sing iso mimpin itu orang yang bisa manajemen hidupnya sendiri itu sebenarnya pemimpin. Jadi karmane dhewe mimpin. Bar dadi pemimpin kuwi engko dadi begawan mungkur. Dadi begawan ki tugasnya wis nyingkre. Dadi panembahan, dia tugasnya hanya nuturi pemimpin, nuturi satriya, nuturi punggawa. Nek ora ditekoni ya meneng wae. Yang jelas dia berkontribusinya dengan rasa. Nek rasane ki adem, ora perlu nganggo cangkem, wong wis iso ngrasakne manfaate. Sampeyan ora percaya hidup kita tuh menggunakan batin maksudnya. Sampeyan benere kaya apa? Omong ceplar-ceplar sing sampeyan omongne bener, nek batine sampeyan ki ora murni, ora tresno tenanan. Pasti enek hater gitu loh, mesti enek sing benci sampeyan gitu. Itu karena sampeyan bisa jadi mengontaminasi kata-kata baik itu dengan emosi sing penuh hasrat ngono kuwi. Makanya nek begawan iki kaya Semar, ya mau mesam-mesem turut pinggir, nek wong sing tersesat dijak jaduman. Dijak jaduman ku ora urusan cangkem tok, kadang dijak ngopi tok, dijak udut ki wong wis lerem dhewe. Tapi wong sing wis jumbo niku lha 5 tingkatan inilah sebenarnya yang harus kita kenali. Jadi ora usah dipaksa, urus ning awake dhewe, digoleki dhewe. Kita itu perannya apa? Wong nek perane sik satriya pinandhita gak apa-apa mulang dadi guru ning sekolahan. Ha mbok dinesoni kiwa tengene ya ora apa-apa. Nek sik dadi pelayan pujawa, ya ora apa-apa kowe kudu tugasmu setia bakti karo atasanmu, wong tanah kowe tugasmu kuwi. Nek kowe iso setia kepada tanggung jawab kepada pimpinan, kowe berlatih setia kepada diri dan Tuhanmu. Baru kowe besok munggah meneh. Iki terbuka lagi inspirasine, kesadarannya munggah meneh. Itu loh. Karena 5 frase ini yang digunakan. Lah cara mentransformasikan, makanya nek era sekarang Mas Hendra itu kan jenengan sebagai guru mulai dikenalkan kepada cetak biru setiap murid Mas. Jadi murid ini duwe bakat karo akidate dhewe-dhewe. Jadi aja dirubah-rubah mau loh. Jadi wong sing ini gak usah dibanding. Dunia kita tuh sudah ngajak perbandingan Mas. Sekolah ini ngajak perbandingan. Akhirnya lulus ranking-rankingan mesti oyo-oyoan kerja oyo apa. Padahal kon dadi awake dhewe nek dadi awake dhewe mesti nemokne kerjane. Tapi karena kita dibandingkan, iki sing wong matematika iki luwih pinter. Kowe goblok, lah tadi bakatnya duduk matematika kok terus goblok-goblok. Dia itu tidak di situ, ben saring bisa berkontribusi bareng itu kenalno marang jati diri itu. Jati diri itu dimulai dari mengenali talenta pribadi. Baru nanti diajari adab morale, bagaimana untuk carane ngerawat karo ngeruat talenta itu tadi. Berarti urip iso milih, koyo aku milih dadi ngene iki oh aku piye ayem kok. Tapi orang kan melihatnya ndak ayem, Mas nemu jane iso dadi A B C D. Aku tidak urusan itu, karena saya sudah menemukan diri saya sendiri.
Dan sekarang lulus sekolah diarahi untuk persaingan lulus jadi PNS kabeh. Oyo-oyoan, sikut-sikutan, akhirnya jadi pejabat pun sikut-sikutan. Karena salah sudah prinsip yang ditanamkan ini. Akhirnya ketika dibandingkan seorang anak itu minder karena merasa dibeli. Loh aku ki isoku ki barista loh, gawe kopi aku isoku dagang loh. Terus dibanding-bandingin karo wong sing hitung-hitungan gitu loh. Terus akhirnya ketika itu kalau dia itu loh bisa mencapai target manajemen marketingnya apik. Lah sing siji memang kode manajemennya bakatnya duduk manajemen kok. Inilah lahirnya kekacauan. Wong sing siji menderita, wong siji. Nek sampean urusan arep gawe senenge wong kuwi angel. Senenge wong kuwi angel. Jadi kita tuh sebenarnya dalam hidup itu jangan dalam kata kutip ya, kita menurutku dewe aja nulungi wong. Tapi inspirasi orang untuk menjadi dirinya sendiri. Nek mbok tulung kuwi idealitasnya kadang sesuai pikiranmu. Mbok kayakne kowe seperti latar belakang Anda. Itu pemaksaan. Bagi orang Jawa, hal yang paling haram itu adalah memposisikan diri kita selalu memaksa dan merasa dipaksakan. Terus-menerus. Itu haram bagi orang Jawa. Karena kamu tidak menjadi dirimu sendiri.